Kadang aku ya iri karo kowe lho. Iri apa? Sing mbok ireni sapa aku yo. Wong aku yo ora. Yo iri. Awakmu iso ngerti batas. Aku yo mau ngopo duwe wis ngene. Ya awak ya ora kaya aku. Lanjut. Apa-apa serba mah ngarit. Apa-apa kepengin ya tutup versi. Bisa karo kaya kepangan janenteng kaya liyane aku ngarit. Kawanane yo suka capek. Ngarit. Nah. Kancaku. Kowe nah. Piye lur? Sing kene wae to lur. Tak kira wis bosen ning kene sawah terus ya. Bosen yo tahu. Ning aku isih ngerti. Kudu bali ning ndi. Soleh puro ngarit iki. Tak melurono tadi. Aku tak pengen cerita, pengen kondo lho kan. Atene kono ya luput. Balengan kono ya. Kampung oleh ngarit. Aku pengen cerita ngomong ya. Ya kono, kan ono lungguhan kono sih. Ya. Iya nek opo. Ya. Kene laran lur. Udah ngomong gini. Utute lho. Utut ora saiki. Ya lemu teko ya opo. Kok ngerti teko omah neh. Yo mari wingi bali teko omah. Aku pengen cerita lho. Jujur ya. Ternyata ning kutha kuwi ora kepenak kaya apa sing tak bayangke. Jarene gajine gede ning kono. Enak. Kita asinan jadi lha iki ngono lek ngomong. Iya gede. Ning rasane kaya cilik. Omah kontrakan. Ya koncone mung kerja, turu, kampung, sesuk ngono neh. Aku ngerti lho. Aku nang kene senajan penghasilan yo ora sepo. Ora iso gawe sugih. Tapi atiku yo ora sesek, ora tertekan. Atiku iso ngrasake ayem, tentrem. Kahanan iki iso ya kaya mental kaya rasane karo-karuan. Ora gede tapi setidaknya cilik iso nguripi sak dino. Tapi enak kowe ning kene. Nyawang ayem tentrem, nyawang ijo-ijo, nyawang sawah. Yo bener. Nek mental rusak gitu. Mergo ora ngerti
sapa awake dhewe kuwi sing duwe apa. Sesek kuwi soal mental lho. Itu soal papan. Masalah papan karo panggonan menurutku sak nggon kuwi iso ayem ae iso nek karek awak. Tapi nek mental rusak. Ora ngerti awake dhewe iki sapa terus piye. Ya kan kowe ning kene ra tau ngrasakne tekanan kutho iki kaya ngopo. Ya kan. Rasane kira karo-karuan. Saiki ganti tak takon. Awakmu ning kutho ya ora ngerti to rasane tentrem ning desa iki kaya ngopo. Wis ngene iki. Ayem gitu. Ora tak rame. Kancane yo mau manuk. Terus mari. Tapi pikiran ayem. Mental ora rusak, ora tertekan. Kadang aku ya iri karo kowe. Iri apa? Sing mbok ireni sapa aku yo opo aku yo. Aku yo mau apa duwe wis ngene. Ki awak ya reget sikil kok Pak. Saben dina turun sawah, ngarit. Tumpakane yo tutup pensi. Tumpakane yo mung renteng kae ngerti dhewe kancaku saben dina tak nggo ngarit. Kawanane yo suket sampil. Yo iri. Awakmu iso ngerti batas kepinginanmu ngene ya. Ora kaya aku. Ora kabeh wong iki kudu lunga ben sukses. Lan ora kabeh wong sing tetep ning kene iki gagal. Apa-apa saya ora di masa depan. Apa-apa kepengin mergo kabeh wong iki duwe pilihan karo kaya kanggone kancane. Lan ora kabeh padha karo kancane, ora kudu meri karo dia. Ning urip kudu nuntut pilihan. Nek ora duwe pilihan yo sing ngene-ngene iki ae. Kan pilihan iki mesti ana resiko. Jadi pilihanmu ning kutho ya wis resikone ngono kuwi. Kan pilihanku saiki ning desa ya wis resiko. Ayo aku tak takon ya lho. Ngomong kita dadi aku. Yo piye? Telepon neh ditelepon. Telepon ora mbok angkat bene, nanti malah ya bos e. Pengerti penting, kok tak angkat lho ben. Kok ya diangkat digoleki. Saiki lho aku tak takon ya. Ngomong kowe dadi aku. Pilih Bali apa pilih neruske? Bingung karo kanyaanku ya. Kowe arep dadi sapa? Yo. Tak rampung nesik. Ya wis. Yo tak kali sik arek kok selo cak. Tutup nek esuk neh. Wis hati-hati.